Master Fonten Ngang Soda Lempah Duto Romo Ibu Kang Putra Ngatur Aken Ros Dertes Mugio Katampi Kami Sikon Sito Duh Romo Ibu Akhir Bagus Putra Kuliu Telasan Siram Wong Ayu Gendik Putri Rasa baktimu marang Romo marang ibumu katompon nggir kanthi sukacita Romo ibu anggir putraku sedatining kaya mangkono Romo ibu wis pirsa marang sampo dayaning kridamu hananging anggir putraku Bagus Liyun Romo ibu muswun ana ing dina iki lan wektu iki uga kanthi yen astane garwamu sawana ana karso dalem Romo ibumu kang pidalem ana ing pandhapan agung Temanggung Jawa Tengah nyuwun tambah idi pangestu marang panjenenganipun Bapak Beni Susilo Liyo Legawa liwat Ibu Kristiana Fiyanti karono lumantar idi palilah Romo ibumu apa kang dadi pangidammu bisa kasembah dan ger putra sedheka dawuh pun Romo ibu sedheka dawuh Romo ibu pepunden pitulun tulut kang putra Liyo sekalian mangarsa padha wonten ngarsa dalem paduka Romo ibu untuk kang putra matur kang putra ngaturaken raos dekta satuhu wonten ngarsa dalem paduka Romo ibu mugi katampi kanirma ing penggalih anggir anak mas putraku sing Bagus Liyo dalasan anggir anak mas putraku sing ayu dewi genduk putri seneng ora kaladuk kaya dina iki nggih mulo rasa bektimu marang romomu marang ibumu katompo kanthi suka cita Romo ibu karanten kang putra semangke sampun dewasa Gus paripurna kang putra anggen nyumuti wonten ing pariyatan inggil tuwek kang putra wis pikantuk pakaryan kang sajati. Puri jagepanggen kang putra gesang kemarna kang putra anetepi pangandikan dawuh mustikaning jagad dhewa ibu. Putra. Yen kaya mangkono kridhamu Romo ibu bakal paring idi paliyos. Sing pinter yen mujuk bali wis mamuyung yen aja gampang tukar padi aja gampang seserek ana limo pangandikaning Romo ibumu tanemen ing kalbune angka siji saabot-aboting pakaryan mungkir aja nganti lali marang gustimu ateges saabot-aboting pakaryanmu aja nganti lali salat timang wektumu yo nggih angka loro muga gedhe slametmu elinga marang mustikaning jagat ateges seneng kumandhangna selawat angka telu muga tansah ayem tentrem ati lan pikirmu eling marang wahyuning Gusti ateges kumandhangna kalam-kalam suci kang pinundhut mijining kitab suci Al-Qur'an anggir putraku angka papat eling marang Romo ibumu kaloro ya kang pesukir jiwa ragamu dalasan dadi papan pertapan nalika samono angka limo eling marang sanak sadulur lan bumi kelahiranmu kapan besok ketekan rejaning jaman siramu utawa putramu dadi pangarsa elinga marang bumi kelahiranmu elinga marang sanak sadulurmu yen nggih sedika dawuh pun Romo ibu sedika dawuh dhuwung ingkang nalika semana kalolos
Sadaya daya karasek kanthi pamuji mugi anambahi antep. Pergiri ya putra Raden Arjuna. Nek nalika samono dadyan sinarita Dewi Pergiri kang nembya Kewala lumaksana kakanti dening pun santri Jana Loka. Ing tengahing margi kenangan kalian korban Kurawa pun Raden Gatotkaca kang nembya Kewala mabur ing awan-awan. Mersani ono waroro kang kadhawit godhari dikakok manggoda dening para bala Kurawa pun Raden Gatotkaca mandhap saking awak-awak kanamira matekaji umalku meminpawa tengarsaning Gusti kang maha widhi mugya wadya bala Kurawa bisa lebur berantanding lompakan datan bisa selak Kurawa ambyar Kurawa ambyar Gatotkaca agar dairos Trisno marang pun Dewi Pergiri Gatotkaca ya satriya kang anggadhahi sifat otot kawat balung wesi ananging anggadhahi ros tresna kang linangkep ana sing katresnan katampi dening Dewi Pergiri lumantar pangestu Raden Werkudara pun Raden Arjuna kanthi kaseksenan pun Raden Kresna Sanggar Nawaksih Putih Budaya
pun rogo Mas Erwin. Kewolo ingkang nyarirani pun Dewi Perdiwi, yo Dewi Perdiwo. Witekun nawangsi kuti budaya ugi datan sanes Bayu Nia. Raden Gatut Kaca yo putra Bima yo putra Werkudara. Pangarsaning para Pandhawa kang gadhewa bencik. Watek bencik ateges watek ingkang agadai bebuten luhur, bebuten suci ingkang tansah mitunggu marang Rama dalasan para gurunipun. Semoga selalu menjadi seorang suami yang selalu mencintai istrinya. Perlambang monggo kali. Senajanto Raden Gatut Kaca salah satu galing pangarso ing wewengkon Pringgondani ananging hangat dai raos Krisna suci hamuk sawiji ya Dewi Perdiwa, ya Dewi Perdiwi. Mas Leo semoga tidak pernah menduakan di hati selalu Mbak Putri. Ojo boe ayune kaya jaran sing ayu dhewe ya tetep Mbak Putri. Nggih ngaten nggih Pak nggih. Ji. Pangkat derajat mugia dhateng bisa lingsem lunturing katresnan arek bisa nambah antep rosing pat katresnan kang binangun dinding kang putra kekali. Dewi Sembodro, ya Dewi Perkiwi. Tepuk tangan untuk Sanggar Nawangsi Ngudi Budaya Mas Erwin, Mbak Nia. Mas Erwin botak-botik golek pakaryan ya Mas Erwin ya. Nggih, ora apa-apa, sing penting barokah. Nggih. Okay.